Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang semangat salam ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wasyukru lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa ma tabi'atah amma ba'atah. Hadrat al-Mukarram, para kiai, masayih, asatid, asatidah, segenap panitia jamaah umroh Kanlur Al-Mubarak, wabil khusus mu'tamirin mu'tamirat jamaah peserta jamaah umrah arba'in sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah ugi ingkang mulya lan ugi ingkang kula hormati lan ugi ingkang kula tresnani para rawuh sedaya penderek saking beberapa penjuru sedayanipun ingkang kula cintai. Alhamdulillah sonten menika Allah Subhanahu wa taala ngersakaken kula saha jamaah saged kempal wonten ing menika tempat utawi majelis al-mubarakah kanthi mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa kanthi hidayah ma'onah riayah sangi Allah Subhanahu wa taala sedaya dosami nderekaken ngirengaken dateng sedaya peserta jamaah umrah arba'in menika mugi-mugi kita sedaya nderek tafa'ulan wa tabarukan. Tafa'ulan tegesipun panjenengan sedaya saged ketularan mangke periode kedua saged pangkat. Tabarukan berkah delalah diparingi gambel sedaya nyambut damel diparingi brak-bruk diparingi saged daftar paringi lancar paringi sehat paringi aman paringi berkah paringi tentrem. Allahumma kejawi ini mengatakan perawas itu yang sangat keluar mati. Tapi amal udah nangis nge. Kalau mbutu sakit ngomong makin nangis nge. Kalau dewe masalah ibu ngatakan. Kalau makin direke duki wileri. Dan itu pun anak-anak sih tak akan ngawal mereka. Gentosan. Nge. Gentosan. Ngatakan itu. Jadi kepengen katut. Nge. Tapi pun kalau hitung-hitung. Kawes pinten anak telu putu setunggal. Nggih. Lah putu kok dijek lah ning omah kare sapa? Di monten mriku oleh ganjaran malah nggih. Oleh ganjaran. Ginjenan kanto mawon mangke badhe pangkat sampeyan ten dijek mboten napa-napa. Tapi Mbah
bayar. Lah nak tresep kemawon mboten saged wong niku nggih manungsa nggih. Ditresepke mboten purun, ya tetep bayar. Yang mboten apa-apa sing penting wonten ragatipun. Wonten apa? Ragatipun. Alhamdulillah. Sapa ngerti saniki ten mriki jenengan saged ketularan keberkahan nggih. Mangke wangsul rembukan kali sing jaler. Nanti sing Pak didaftar ke Pak. Ngerti lah kira-kira. Napa iman-iman kape? Betul ke? Insya Allah ke? Betul ke? Lah, pertama saya ingin kawula makili saking sedaya peserta jamaah umroh arba'in. Umroh arba'in ke sampun diterang ke wau. Jadi mangke ten Madinatul Madinatul Munawarah menika walong dinten. Full jamaah sholat kaping 40 jamaah. Mulai ibu-ibu kula nyuwun muga-muga diparingana sehat waras, paringi kuat, kathah maos anu nggih, ya qawiyyu ya matin, ya qawiyyu ya matin, men tenagane kuat. Ngeten nggih, nggih Pak nggih. Nggih, wastaya sing maringi tenaga niku nggih Gusti ah. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau wingi ingkang sampun namung 13 dinten. Niki 16 dinten. Nggih. Marem. Niku sekedap ta mriku mangke. Mboten dangu. Mboten nggih. Sekedap. Wonten mriku niku kerasan estunipun niku. Kerasan, mboten kelingan omah, mboten kelingan apa, anane ibadah mulane diniati sing apik, niat umrah karena Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah diparingi umrah tammabrurah. Umrah tammaqbulah. Allahumma umrah sing mabul, sing mabrurah iki sing kaya ngapa? Niku luar biasa niku. Derajat mabrurah niku walladhi la yukhalituhu syai'um minal ismi rajahahu An-Nawawi. Niku ten subu salam. Sing jenenge umrah mabrur utawa mabrur, mabrurah iku mau bener-bener sak samunipun nindakaken umrah belas ora seneng kecampuran karo kemaksiatan. Napa sih sing gampang kemaksiatan? Sing gampang niku nggih niku ndongeng-ndongeng kenaken nggih to. Terus ngrasani. Niku dipun tebihi sebab napa? Mangke saged ngrusak kemabrurahanipun umroh panjenengan sedaya. Insyaallah keranten panjenengan sedaya sampun dikersakaken Allah Subhanahu wa taala, sampun dipun timbali. Namung kita nderekaken inggih menika wausan talbiyah. Monggo salam-salam mas talbiyah nggih. Nggih. Khususan nggih sing sedaya peserta jamaah umroh niki jenengan melu men katut wong-wong Islam niku kudu tentana haromen, okay. Kudu tentana haromen. Aja iman-iman, okay. Sebab apa? Wong kita kesang sepindah ten alam donya kok ora sampai iso ibadah ten mriko niku rugi. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik.
labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak al-fatihah alhamdulillah rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ashhadu Shalallahu alaihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga talbiyah kula panjenengan sedaya ngestokaken dawuh ipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi saking sedaya peserta menika estu pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pikantuk syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langkung-langkung syafaatul uzma bincang wonten ing yaumul akhir. Sedaya dipun hisab, dipun lantaran dipun etung amaliyah kula panjenengan sedaya. Diparingana lolos, diparingana pitulungan saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawire ngaten ugi kemutan kawula minangkani makili sanes sedaya jamaah menika. Sanes sedaya jamaah umroh arba'in menika. Dinten menika sonten menika. Menawi wonten kelepatan dhateng panjenengan sedaya. Sanging kawula nyuwunaken agunging pangapunten ingkang sakata-katahipun. Panjenengan badhe dipun tilar 16 dina. Suwi napa sedelo? Nek sing ditinggal suwi. Nek sing tetep mriko sekilo insyaallah nggih. Nggih. Lah, sami ugi kelepatan ingkang pun sengaja ta mboten lahir lan batin niku nyuwun ngapunten ing kasakat-kasakatipun. Kok mendel mawon pun ngapura mboten. Insyaallah nak lega lilo pulun ngapura mangke mburine saged mangkat. Allahumma amin. Lah mangga jeneng netarke tekan pundi niki? Besok wangi. Mboten tuki mriku Surabaya. Nggih. Mboten apa-apa. Nggih. Mboten apa-apa. Sing penting jenengan sampun nderekaken. Sampun istilahipun menika lega lila ndongaaken saking sedaya jamaah menika umroh diparingana ketampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah sasampunipun ngaten kita sedaya ora iso nyangoni apa-apa, Bu, nggih. Duwite sik ning omah. Bade sangokin jenengan manggih ra iso wangsul. Nyangoni donga. Siji maca istighfar bareng-bareng. Menthi ngapura dosane kula jenengan sedaya. Kaping kalihipun selawat men oleh syafaate Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping tiganipun kalimah thayyibah men pikantuk kunci swarga saged mlebet wonten ing swarga. Allahumma Allahumma amin. Mau zara-zara ke? Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim.
Allah Ghafurur Rahim. Allahumma salli ala Muhammad Shafi'il Anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin, amin. Allahumma salli sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin. Wa sallim tabaraka wa ta'ala li sahbati rasulillah ajma'in. Hamda yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'alhum umratan maqbulah, umratan maqbulah, wa sa'yan mashkura, wa dhanban maghfura, wa tijaratan lan tabura, wa tijaratan lan tabura, wa amalan taqabbala, wa qalban khasi'a, wa imanan thabita, wa rizqan halalan tayyiba, wa husnal khatimati bijai sayyidina Muhammadis syafa'atil uzma. Allahumma ya Allah yassir alaina al-yusra alladhi yassartahu ala kathirin min ibadik, wa ghnina bifadlika wa karamika amman siwak. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shalli salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat, wa taqdilana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka ala darajat, wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat bil hayat wa ba'dal mamat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tawam ya subhanaka allahumma tahiyyatun ya salam wa akhiru tawam alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah tawakkaltu ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Wa inna ila rabbina la munqalibun. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilman nafi'a warzuqni fahma. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Dipun ajengaken adicara ingkang terakhir inggih punika lantunan adzan ingkang dipun lantunaken dening Kang Solehuddin. Wekdal sapa kenan kawula sumangkaaken. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu
syamsun atabadrun atanurun fauqanuri atasyamsun atabadrun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Arusal Khafiqaini, Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Ya Muayyad, Ya Mumajjad, Ya Imam Al-Qiblataini, Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 sallallahu ala Muhammad
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu.